Jadi wong Islam ku sing pinter gitu. Niki ku repot. Manusia sekarang tuh berpikir menjadikan objek jadi segala-galanya. Sampai sekarang itu diteliti. Manusia itu masa bisa di surga selamanya. Manusia itu kan materi. Di neraka selamanya tidak mungkin. Materi gak ada yang abadi. Karena materi itu tidak bisa abadi. Makanya nggak masuk akal kalau manusia dikatakan akan abadi di surga atau abadi di neraka. Ya kalau manusia memang tidak punya kekuatan untuk abadi karena hanya objek. Tapi kalau diabadikan bisa. Kalau manusia materinya tidak mungkin abadi. Kita ini renta sekali. Artinya rongonon rokok kita renta. Pemenang dijur neng malah buyute renta. Tapi kita ini bisanya diabadikan karena kita hanya objek. Kalau kita sendiri tidak punya kekuatan untuk abadi. Paham ya? Terus niki ben sampean ngerti, semua pemikiran salah itu pasti dimulai dari menjadikan objek sebagai rujukan apa? Hukum. Eleng-eleng itu. Jadi semua kesalahan itu karena terbiasa menjadikan objek jadi rujukan apa? Hukum. Nah, rujukan hukum ya subjek. Dengan reputasi Allah sing ala kulli syai'in qadir bahwa Allah mampu segalanya, maka semua yang diciptakan Allah akan bisa segalanya sesuai kehendak Allah. Makanya kaidahnya masya Allahu kana wa malam yasa lam yakun. Kalau Allah berkehendak ya pasti mungkin, kalau enggak ya enggak. Tapi jangan jadikan objek sebagai rujukan apa? Rujukan hukum. Wa yauma yunfakhu fis-sur lan ing dalam nalikane den tiup apa fis-suri ing dalam sangkakala ayil qarni tegese napa maknane? Sungu napa niku? Trompet, trompet ulang tahun ngono ae terus. Trompet kemerdekaan. An-nafkhatal ula, kelawan tiupan sing pertama min Israfil sange malaikat Israfil. Nek wis ditiup fa fasiya mongko kaget sapa man wong fis samawati kang ing dalem pira-pira langit wa man fil ardi. Wah nek teng cerita-cerita malaikat Israfil pun diluk trompete iku pun tenggene mulut. Dadi nek wis karek niup, tapi mulai dhisik ya ngono. Jadi tenang aja sampean. Nyatane ya urung kiamat nanti saiki. Cara kiamat malah enak sing diutang-utang wis bar wis. Fa fazi amangka kaget sapa man wong fis samawati ing dalem pira-pira langit wa man lan wong fil ardi kang ing dalem bumi. Ai khaufu tegese wedi sapa kabeh al khaufa kelawan wedi al mufdiya kang nekakno ilal mauti maring mati. Kama fi ayatin ukhra fa sa'iqa man fis samawat. Awi takbir utawa ta nabirno fi ing dalem fazia bil madi lan madi ku iku litahaqquqi wuquhi karena mesti terjadine faza uman fis samawati kaget nih. Illa man syaallah kecuali wong sak kang ngersakno sapa Allah. Jadi soban itu nak terjadi kiamat itu kabeh kaget kecuali orang-orang sing dikecualekno Allah. Siji Jibril misalnya malaikat Jibril. Tapi namung contoh nggih. Jibril itu malaikat Jibril wa Mikail lan malaikat Mikail. Wa Israfil lan Israfil wa malakul mauti lan malaikat mati. Niku pas ana kiamat tenang yang panitia, ndene kaget ya repot. Panitia kiamat sik kaget dhewe wah ora keren no. Ya kan Jibril ketuane malaikat, Israfil niup kan tetep ngenteni instruksi ketua, napa? Mulane kula dikonco niku kurang ajar tenan. Kaose dilisi panitia kiamat. Ngeten lho kiamat iku pancen kadang-kadang wong Yahudi ku ya pinter. Wong Yahudi ya ketok pinter tenan. Wong Yahudi sowan teng Kanjeng Nabi terus takok ya Muhammad, cara kowe sok ben ana kiamat ta ora? Ya ono. Terus nak kiamat piye? Jadi Nabi kan tiange kan nggih sae lah. Yo kiamat yo bumi langit kabeh ya hancur. Hancur kabeh. Takokane wong Yahudi kurang ajar. Lah pas iku swarga mbek neraka didakok ndi? Terus wong-wong sing wis ning mati-mati sing nabi-nabi didakok ndi? Mesti nak bumi pas dihancurkan, berarti manusa sing ning jero terus posisine piye? Terus dititipno ning ndi tempat sementarane itu didakok ning ndi? Gak kurang ajar ta. Karena di antara mereka kan para nabi kan enggak mungkin ngalami napa? Guncangan napa? Kiamat. Ya lagi-lagi karena berpikir objek kelihatannya para nabi ini di bumi terus dikira kalau bumi hancur nanti enggak punya tempat. Coba kalau kamu berpikir subjek, Allah kuwasa menarik semua jasad para nabi dan para wali untuk digenggam, diurusi Allah sehingga pas bumi dihancurkan sudah ada di situ. Ya selesai kan kalau Anda berpikir subjek. Kalau berpikir objek ya kacau. Mulane ngendikane pangeran misalnya wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwata. Secara objek orang mati syahid ya mati. Tapi secara subjek Allah menghendaki mereka hidup. Maka kata Allah bal ahyaun inda rabbihim. Mereka itu adalah hidup. Lagi-lagi kesalahan kita berpikir karena berpikir objek.
Mohon tahu peringatkan betul dalam ngaji ini, jangan terbiasa berpikir objek. Berpikir objek misalnya tentang matematika, kalau nanti dibantah tiang. Gus, ilmu matematika itu kan eksak, itu kan pasti. Ya ndak, yang mesti ya Allah sitok, liyane ora mesti. Terus dia ini protesnya tuh. Gus 1 ditambah 1 kan pasti 2. Kan enggak mungkin 1 tambah 1 3. Iya, 1 tambah 1 mesti 2. Asal ijek ono ya. Ijek ono piye Gus? Ijek protes ya. Manjen ora wong tau ngaji ya. Sing ngaji kadang ra iso mun ora tau ngaji. Nah, ini saya megang HP 1, ini HP 1. 1 tambah 1 piro, Mas? Kok iso ke matematika kok? Dengaran iso deh. Biasanya ra iso deh kok iso. 1 tambah 1 2. Itu mesti apa ndak? Mesti ya, betul. 1 tambah 1 mesti 2. Tapi kalau misalnya saya jadi malaikat Jibril atau Mikail, selain Allah itu tidak mesti. Karena selain Allah itu tidak wajibil wujud. Yang wajibil wujud itu hanya Allah. Yang wajib wujudnya itu hanya Allah. Kalau selain Allah, enggak mesti wujud. Imkanil wujud namanya. Bisa iya, tidak. Terus pertanyaan saya, 1 tambah 1 2 itu kan kalau HP ini masih. Kalau HP ini saya hancurkan, saya hilangkan, kamu ngomongnya apa? 1 kan? Terus ini saya hancurkan lagi hilang. Terus kamu bilang apa? Enggak ada. Terus kamu kalau saya tanya, tapi 1 tambah 1 tetap 2 kan? Lah iya, yang kamu pengkan itu apa? Ya tadi HP, HP-nya sekarang enggak ada. Terus kamu bilang apa? Ya enggak ada kan? Nah artinya kamu bilang 1 tambah 1 tambah 2 itu hanya ngomong khayal Anda. Bahwa 1 tambah 1 2 kan kalau ada barang 1 ditambah barang 1 itu jadi 2. Tapi kalau barang itu hilang ya jadinya hilang kan pertanyaan. Iya kan? Lah iya, Mustafa mau ngomong mbek Ruhin itu 2 manusia yang wujud. Ruh Mustafa mbek Ruhin jadi 2. Setelah dihilangkan Allah, ya 2 tadi hilang. Berarti tambah 1 hilang. Ya kan gitu saja. Makanya orang-orang tauhid itu cara berpikir itu seperti itu. Memang 1 tambah 1 mesti 2. Tapi wujudnya barang 1 yang kami kalikan itu bisa dihilang. Wong liyane Allah iso hilang, termasuk Jibril sekalipun. Mikail sekalipun. Wujud ya karena diwujudkan, karena dia hanya objek. Jadi makanya ini penting ya. Jadi kita diperingatkan Allah, kowe aja sampai kaya wong kafir sing ngritik agama Allah padahal walam tuhitu biha ilman. Mereka ndak punya ilmu. Yang punya ilmu itu kita, orang Islam. Makanya fa'lam annahu la ilaha illallah. Kamu harus bilang ana a'lam, saya tahu Gusti. Fa'lam, kamu harus tahu annahu la ilaha illallah. Kamu harus bilang ana a'lam. Saya tahu betul. Aja wiridan tok jumlahe akeh tapi rapati paham. Syarat wiridan ora jumlahe Kang, tapi paham. Tapi nek ora paham kudu ana jumlahe, aja ora paham ora ana jumlahe lah. Kayak wong rasional, gayane pinter jebule goblok, wis gak gelem wiridan jebule. Yang penting Pak Bak itu tahu maknanya Quran. Nek apa roh. Darusan gak gelem, apa gunanya darusan gak paham. Yang penting itu maknanya. Tak takoki lah sampean roh maknane ya ndak. Wis karo manare gak darusan terus piye? Ibadah ngritik. Ono ibadah ngritik. Ibadah iku maca Quran ra paham lah. Ora ono ibadah ngono apa? Ngritik. Waktu gale ono wong khusyuk, ono resepsine kiai semuni neraka. Saiki neraka. Lanang wedok kumpul neraka. Iku tuh eling nambah wiridan subhanallah, wiridan kok neraka. Kalau gak sering diprotes kayak ekstrim. Kalau nak teko teng resepsi ya tenang. Wong nak wonten sedekah bumi on biasa kalau delok anak-anak kula. Kita takoki, "Gus ana sedekah bumi ono dandut kok teko?" Lah aku delok anak-anakku blonjo, aku nilik fakir miskin sing dagang. Gak delok dandute, ya delok aku ora roh. Lah nang pinggir-pinggir ya delok fakir miskin dagang ngono ngetero anakku. Masa ono dandut? Wah, Gus, lha kok roh, ya roh ya kowe aku ya ora roh. Lane bener Gus Dur. Tapi jogetannya Inul gini-gini saya tidak tahu, yang tahu kan kamu. Ya repot. Gus Dur ya ora tenan. Wah, jogetannya tapi gini-gini Gus itu merengus gini-gini. Oh, saya tidak tahu. Yang tahu kamu. Lane wong aja anu, piye. Misalnya wonten ketoprak kadang-kadang anak kula ya rono tuku pelembungan apa iki biasa kula tek. Nggih pangeran pirsa anak kula nilik wong melarat sing adol pelembungan. Lho kok ora Gus delok udah dus. Lho kok mosok ono. Wonten Gus ora delok ya sing roh iku kowe aku ora. Aku nang pikir-pikire ngono wae. Repot musa wong-wong wis repot.
Jadi cara berpikir eling-eling nggih. Pokoke ngandel kula nggih. Dadi Jibril niku nggih objek. Mulane nate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ketemu malaikat Jibril niku kal halisil bali. Koyok kloso sing rusak. Kanjeng Nabi kaget. Kadang koyok kal usfur, koyok mau sak manuk emprit. Teng multazam Jibril mau koyok manuk sak emprit. Nabi kaget. Jibril gagahe ngono sing langit bumi iso digenggam, trimo mau dadi sak manuk emprit. Saking wedine mbek pangeran. Dadi nak pas khauf niku ngantos ngoten Jibril. Wedi tenan, mergo Jibril ya objek, ya manusa, ya makhluk maksud. Kanjeng Nabi akhirnya nangis bareng mbek Jibril. Muhammad, Jibril kamu sedekat itu dengan Tuhan, kenapa punya ketakutan seperti itu? Ya Muhammad, saya bagaimanapun itu makhluk, setiap saat saya bisa dirubah keadaan saya oleh Allah Subhanahu wa taala. Setiap saya ingat malaikat Harut Marut aku nangis. Kaya apa mulyane Harut Marut dirubah pangeran jadi malaikat sing terlaknat. Ku Harut Marut niku tak jari cerita kitab-kitab niku kan malaikat sing ngenyak manusa. Kualat berarti mek sampean kualat ya. Ndek niku malaikat sing rodok protes ketika Allah ngendikan inni jailun fil ardi napa khalifah. Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wasfikut tima. Walhasil pangeran cek bela manusa. Gusti menggaweane genthuk jenengan dadekno tokoh. Walhasil jare cerita niku mbok bener mbok ora. Pokoke ana kitabe lho bener mbok ora jelas. Pokoke go cerita-ceritonan akhirnya pangeran ngendikan Rut Marut kowe aja men ngenyak manusa iku nakal. Piye-piye iku khalifahku. Mestine dadi khalifah kula Gusti. Ya wis tak jajal. Walhasil jarene iku pokoke Harut Marut niku didono ning bumi. Sembo piye ceritane pokoke lala pas rawa ngatus langsung diperkosa terus ape balik ning langit gak iso. Dilaknat pangeran dadi Zahra. Sebab pangeran dinyek. Jadi lumayan menungso nak seneng SMS-an sik langsungan ae perkara ae. Dadi lumayan menungso. Lah pangeran nyek malaikat kowe iku taat mergo ora tak kei syahwat. Sekali tak kei syahwat ya kowe ora mesti taat. Dadi ra taate manusa mergo tak kei syahwat, ke taat mergo ora tak kei syahwat jajal tak kei bareng disuntik syahwat tenan langsung kecelakaan. Kayak kowe misale mun-mun aku ora korupsi, lha ki ra jabat. Aneh-aneh kowe jabat temen malah no. Aneh-aneh. Aku tuh kali kowe ngritik Ronaldo, mbok Messi ra iso ngegol lho. Ku kritik jajal kowe sing main. Tambah nemen. Padha ana kiai kedonyan mbok kritik, kiai kok kedonyan ra dadi contoh. Jajal kowe sing kiai. Malah ya ora kedonyan ya ora mlaku. Wong carane kiai ora roh. Dadi wong iku ya ngono. Misoi maksiat ya padha. Wong semangat misoi maksiat tetep faktore iku gedeng maksiat atau perkara ra dulur. Perkarane ra keluarga. Ana cah wedok katokan cekak numpak GL Pro, numpak Ninja. Wah, luput suwuk. Bareng dikandani niku ponakane jenengan. Wah, masyaallah muga-muga pangeran akeh sepurane. Kowe ngamuk mergo wong liya, jajal iku anakmu. Wis ngoten manusa ngoten. Dadi wong gedeng maksiat mesti sebabe loro. Gedeng plus kowe ra di hubungan mbek wong iku. Mane kula sering guyon kowe anggere ngamuk pembantu mecahno piring, mesti sebabe ku loro. Siji mecahno piring, nomor loro elek. Wis mesti ku sebabe loro. Kowe iso ngamuk cayu. Kangelan kan? Lah padha, angger kowe ngamuk mbek kancamu janjian kok ora nepati janji, mesti salahe loro. Nyulani janji mbek kowe ra diutang. Kowe iso ngamuk wong nyulani janji mbek kowe tapi kowe diutang. Wong kowe diutang wongku 10 juta. Terus janji, "Mus, aku Senin ning nggonmu." Gak sida, Selasa. Selasa bareng ponteni ra teko meneh. Wonge kowe diutang 10 juta mbek wong iku. Kowe iso ngamuk, janji ra iso dipegang ora wani. Gak ditagih wis syukur. Wis nyulayani janji kira diutang, ngamuk kan? Gak ngregani wong, janji ra ditepati. Tapi nak sing nyulayani janji kowe sing diutang utawa tau didadekno pegawai negeri, pokoke bosmu lah. Mosok ora iso teko Senin. Ya, mboten napa-napa Selasa gak sidone, Rebo gak sidone. Malah kowe sing ngaiti nelpon, ampun dadi penggalih. Perkarane kowe ndek utang. Berarti kowe ngamuk ora wong nyulani janji ku krana sapa? Ah iya manusa wis ngono. Lha iku sing dibakas mbek pangeran. Dadi pangeran niku ngerti tenan atine manusa.